bala para Pandhawa nyogumula mangung siring mrasata Kurawa ambe ongge sira katite Merot layot sagung praratu Kakang Semar kula Ndara iki sapa teka sak mengko nyuwanake praptaning Brahmana sepuh iki sapa Kakang ngatur ning wonten sanipun Ndara Puntadewa Ndara Bratasena kalih Ndara Parmadi ora dijak kaya melu ora dijak aku nusul arep jajan aku mer niki nuwun sewu niki niku ingkang paman ing pertapan pundi kula lali kajenge pitepangan piyambak Ndara mangkono Kakang nggih niku rumiyin niki pensiunan patih negara Ngastina duk nalika negari Ngastina tesih nalendranipun tesih ingkang Rama sawargi Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewanata lho Den monggo pun dangu mawon praptanipun Resi Dumya menika nuwun mangke paman Panembahan rawuh wonten ing Wukir Tawu sarawuh paduka Kanjeng paman Panembahan Resi Dumya nadyan ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken sembah waduh nuwun amit pasang kaliman tapi sinabet naing ila-ila dumawahing tawang tuwang linepatna saking siku dendaning Ubathara nuwun sewu Raden panjenengan menika sesembahan kula lha kok dadi panjenengan ngaturaken sembah kalian kula napa mboten jeneng kewalik mangke rumiyin panjenengan menika pepundhanipun ingkang abdi pun Puntadewa tartentu sampun saklimrahipun menawi Puntadewa ngaturaken sembah tersanipun paman Resi Dumya makaten inggih kok inggih kula tampi dawa sami-sami inggih wah Resi Dumya aku ngaturke sembahku katuru wah menika Raden Bratasena yo kula tampi dawa sami-sami Raden Resi Dumya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Raden Permadi kula tampi dawa sami-sami nuwun mangke paman Resi teka tedhak wonten ing kasatriyan Wukira Tawu kula nyandhong dawuh waduh nuwun sewu kados menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening Ki Lurah Semar Badranaya mekaten kala wau bilih ingkang abdipun Resi Dumya menika rumiyin kula menika patih negari Ngastina duk kunanipun nderekaken Kang Rama sawargi Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina kula pensiunan patih Ngastina Raden inggih lajeng menapa tawi katosipun kula sowan wonten ngersanipun Sang Raden Puntadewa kaliyan para Pandhawa gangsal menika awit kula namung nuhoni dawuhipun ingkang eyang ing Saptawarga inggih menika pun Resi Wiyasa Resi Abiyasa inggih eyang ing Saptawarga paring dawuh kelawan sira inggih paring dawuh kelawan kula atur ringa niki riyen nggih nderekke ingkang Rama mboten namung nderekaken Kang Rama saderenge Sengkuni niki nggih pati niki niku patih senior lho Den nggih kula nggih pun momong niki kok riyen niki tuwik kula isih enom wae karang gedhe royale kok ya men ngawur ora gedhe sedekahe dadi ketok enom Dumya ki nderekke ora janjane ora keceka ora ming keceka Prabu Pandhu ya Mir heeh wis keceka Sinuhun Prabu Abiyasa Prabu sapa Ireng Dipayana Kresna Dipayana wis nderekke nganti sak pertengahan jaman pertengahan Prabu Pandhu
Inggih leres ingkang pun aturaken Panakawan. Sinten panjenengan menika? Bagong. Ngono kok wis pikun lho ora. Nggih Panakawan Bagong menika. Kula nuhuni dawuhipun ingkang eyang pun tilas Nalendra Ngastina Sinuwun Prabu. Abiyasa inggih samangke penemban wiyasa. Paring dawuh bilih negari ing Pancala Radya. Wonten sawijining ontran-ontran sayembara ingkang dipun wontenaken dening Pati negari ing Pancala inggih ingkang paman pun Raden Gandamana. Wasing sayembara menika Raden, sinten ingkang saged ngasoraken kridanipun Raden Gandamana keduga saged mbayang putri ing Pancala. Inggih menika pun Dewi Warak Drupadi kang minangka sekaring kedaton. Inggih menika kedah lumawat ingkang paman pun Raden Gandamana menika Raden. Kagyatri sang kapirang uri nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Ya ketu kang walang adiya ketu kang kudu kering. Oh, nuwun sewu Paman Resi Dumya. Menawi saestu Kanjeng Hyang Abiyasa paring dawuh kang mekaten kula mboten sagah. Liripun kula mboten karep kepingin palakrama, kula mboten karep kepingin rabi. Awit kula dereng samapta lair lan batin kula Kanjeng Paman Resi Dumya. Kados pundi menawi prayoganipun Bratasena wae di kowe sing maju mupu sayembara nulya ngukup Dewi Wara Drupadi. Wah, wegah sebabe apa sing didhawuhi iki kowe? Kamangka kowe iki minangka anak barep saka Pandhu bapakku. Kowe didhawuhi karo Wiyasa kakekku kena ngapa kowe ora budal, kena ngapa kowe ora ngestoke dawuh papunden. Monggo mundhakna kuwalate, mundhakna walang sangre dosa sing nyandang kowe. Pun Kakang nyandang dosa ki ora apa-apa. Mejang. Dalil. Ora. Bagong kowe kok karo aku sia-sia. Lah pripun? Andara Puntadewa kuwi pendak diomongi ngene-ngene diprenggake becik, malah le nyauri ming mula. Wong urip kuwi nek cara aku amene wangsulan ngoten niku ora mangkelke sing ngandani ta. Mesake Mas Parjo karo Mas Pardi. Resi Dom, iki Resi Domya nek Resi Dompo. Pripun ngoten niku mopo dikon rabi iki penak nggih ta Ndara Bratasena. Yo Bagong. Rabi kuwi paitane pung tresna. Wah, apa kena ngopo kowe ora sagu nglakoni tresna. Katresnan kuwi enteng, katresnan kuwi kepenak. Sing kandha sapa nek katresnan ki enteng. Wong ana tetembungan wong kang nedeng nandang katresnan, tresna kuwi abote kaya nyangga bumi. Nggih. Bener niku ninga. Tresna kuwi abote kaya nyangga bumi. Ana paribasan ngaten. Nganti sangka tresnane sangkane kate ya mir. Adine dhewe wae dipangan. Anak elike lho ya ora mikir kuwi. Ora kena ngono. Lah ya ora kena mula ta. Ora kena Bagong kandhane kono. Ya entuk wae ning kok anake ngebak. Ngawur ora wae ora. Pun ta penak mawon. Nek kowe ora saguh nglakoni rabi karo Drupadi. Ora sah ngaku minangka barepe Pandhawa. Ora sah ngaku yen to Bratasena kuwi kadangmu. Ora sah dadi peranganing para Pandhawa, ora sah dadi putune Hyang Biyasa, ora sah dadi anake Pandhu bapakku swarga. Ya wis pun Kakang tak ngalah wae di. Ngalah ngono wae kepenak. Nek manut ki kepenak. Aja gawe pawadan dhewe. Iya. Ya mung sejati ling gawe ora ikhlas pun Kakang kuwi ra. Merga ning atase wong arep mengku garwa, wong arep palakrama, wong arep kepenak kok dadak ana pangorbanan. Ya kowe kudu tanding kelawan Paman Gandamana. Sakniki tak takon, piye Bagong?
Wong endi sing arep kepenak ora dadak ngrasake rekoso niku wong endi tak takon. Menungsane kon beto rene. Wong niku nek arep kepenak kudu ngrasake rekoso sike. Ya Mir. Bu. Mir. Iya. Nek arep kepenak ku ya kudu mbayar sik ya Mir. Ha iya. 120. Ginasel. Rambung urung. Aku dadi RW anyaran kok empuk ndasku. Pancen Semar kuwi tuwa-tuwa keladi. Kok sasake ora. Ana dadi goblin wae kana. Aku tak manut wae. Wong manut ngoten malah penak kok. Malah menawi sampun samarta ing gati sawega ing diri Raden Puntadewa. Mangga sak mangke kula aturi nderekaken lampahipun Kang Paman pun dumya. Badhe nglamar langkung rumiyin dhateng pun Dewi Wara Drupadi ingkang mapan wonten negari ing Pancala Radya. Sak mangke kula ingkang badhe misungsungaken pala pendhem pala simpar pala gumantung. Kinarya srana panglamaripun Dewi Wara Drupadi. Inggih, Paman monggo kula dherekaken. Saya sing lupa. Melak ora bubar esuk kok merem ora. Paman Gandamana. Anak Prabu Mandura nang maran. Ayo, kakek diwiwiti. Jumbuh mangapa pirembagan ning kedaton negara Mancala. Baladewa sing saguh ngayonake sartane saguh ngasorke kridane paman ing Mandura Jajah. Ayene pancen arep nyoba lan Raden Gandamana. Tak sumanggake katokno budimu. Ketokno kridamu. Ora minggat kelakon mati dening Prabu Baladewa.
wong. Menungso ora tatanan. Tak antem lah kok dadi ora dirasake. Paman Gandamana. Kowe iso ngundurke karo Baladewa mergo aku Baladewa urung nggunakake pusaka, urung matek aji. Sawangen. Sawangen. Pusakaku Kyai Nenggala tak tamake dadamu ora jeblok aja diundang Baladewa parang. Prabu Baladewa. Walah. Kendel timun nggonmu sesa ngaran. Durung tatu kulitmu, durung babak kulitmu. Kowe mung tak coba, aku mung males sethithik karo anggonmu ngantem marang Gandamana. Lah kok kowe wis ngliga pusaka, lah cetha kowe wong jirih getih wedi mati parat. Yo. Aku matek aji Bandung Bandawasa tak gebrak ora bali tiba ndang Kamaja takon dosa waret. Amal Suraprata Jayamrata ingkang padha-padha. Amal legane atiku Paman Gandamana. Ora bakal mundur sakaun cataku Baladewa aku nganti tekane mati. Drupadi rabel karo Narayana. Kendang kapracondang. Kaprapal kontal Sang Prabu Baladewa nalika semanten ginebrak aji Bandung Bandawasa kecalan kendali diri kandhekira Sang Prabu Baladewa karana kecepet wonten ing watu kilan. Kresna sinayang gelung mangrok mining cakra gumeter mijil saking asta mintonaken dewe krama nira ngandel ora pripun wong ki nek nglelenge kliwat ukur entek-entekane ming kecepit watu. Kempit ngiwonengen kaya ngono kuwi lho. Nggih lah wong nek kecepit niku ngoten niku ta bengoke. Hus. Coba tak nyepitke. Ngawur ora. Nika tutuke ketutupan watu napa pripun? Mbok menawa Kakang Jawa? Oh, nggih. Mula ta mula sesuk meneh nek dikandhani aja sok ngeyel. Lho, pripun? Kula niku ora karep rabi kok njenengan meksa kula ken rabi.
Nggih kula ming manut mawon nglegani manah madu Kanjeng Kaka Prabu. Iya ta Kakang Udawa? Heeh, anu nggih. Ning nyatane malah sakniki sinpun Baladewa sing kasoran kridane mungsuh. Raden Gandamana ngaten kok. Lah iya merga wong kuwi nek le gelut kuwi mongko ora kanthi srana aringing napas. Teges le gelut ming kemerungsu mung waton bras-bres. Iya to Kakang? Ha nggih. Gelute ming ampiak awur-awur mongko le perang ora mirasa. Mengko rak ming ora wurunga ming mbangane anyata. Iya Kakang. Wah nggih. Sinten sing tuna nek pun ngeten iki? Kaka Prabu. Allah. Kula purun mitulungi nanging nyun pangapunten rumiyin kaliyan ingkang ranggipun Narayana. Pun tulungi mawon mesake nika. Le omong wis ora cetha. Nggih. Kula tulungi. Kula aturi sareh. Terus pripun ajeng nulungi wong sampeyan niku ming cilik mongko watune gedhe-gedhe kaya ngoten. Pripun undangke beguk napa pripun? Ora sah. Aku iso merantasi dhewe Kakang. Oh, nggih cobi mawon. Wis matek aji pameling nenggiri Sang Raden Narayana satune Banjar Patoman. Nalika semantening pangangka arsa nglepasaken pusaka pamunahing satru sekti kang aran Kyai Senjata Cakra. Nalika semanten kumitir mijil saking trenging Kanjeng Gelung Ira Sang Narayana. Ya nebak sela bilang kekalih ajur mumur wujuding sela. Wekasan slamet bagya mulya Baskusi nata ing Mandura. Iki menengo ta ora? Yo. Wong niku mangkel kok ora. Reti wong wis kewirangan kok ya meso isih guyu lakak-lakak. Narayana. Kula Kaka Prabu. Oh. Nek ora sangka diktaya diktayanipun Kakang tak kira ora bakal iso wal. Sekolahku kecepit. Wujuding watu iki mau. Kurang ampuh piye kurang sekti piye nata Mandura Prabu Baladewa. Inggih kula pitados. Wong sak jagat niki mboten enten sing iso ngalahke kadigdayan Paduka lho kok Prabu. Kandhane kok. Ngayal kowe ora. Pripun? Anggenipun campuh mengsah Paman Gandamana kados pundi kawon menapa kalah? Lho. Cetha kalah jane. Nganti pun Kakang kecepit wujuding sela gilang iki mau. Ning merga saka dewa kuwi melas karepun Kakang. Baladewa kuwi menungsa utawa titah sing tansah diwelasi karo dewane.
Mergo amal tumindakku becik kuwi akeh, ngono. Dadi dewa kuwi akeh welase karo Baladewa. Oh, ngaten. Iya. Oh, inggih. Sae kok Prabu. Iya. Elok. Elok, Kresna, elok. Jos. Pokoke iya. Kakang Udawa, piye? Oh, kula niku seneng kok. Nek kula niku ngabdi mukti melu Nalendra sing digdaya niku, ayo to. Iya. Kula niku seneng banget. Kandhani dewa welas karo Baladewa. Oh, lah nggih. Mbok nyuwun tulung kula anu dewa kan welas kali Udawa nggih. Ora mung kowe kok diwelasi. Lho mung arep mung kula niku dapun welasi. Mergo utang kula akeh, ngene. Piye carane utang kula bendang lunas. Mung di seman-semoni terus kula. Angger liwat ngoten niku muni ora nyarutan malah mipik pitik. Ora nyarutan malah gawe pendopo. Duh, lara atiku. Ha mbok dewa niku kon welas kalih kula ngoten lho sinipun. Lelakon ora cetha. Ha nggih mboten cetha lelakon kula niku mung seneng mawon nglakoni lakon kula. Ngapa kok do guyu ki ngapa? Mboten kula namung geguyu utange Kakang Udane. Iya ta, Kang? Nggih. Lelakon kok werna-werna. Lah nggih. Arep nyandi? Lho, teng mriko. Arep ngopo? Sate koyor ya, Kang? Heeh. Ajeng ngrembug wong kewirangan wis ditulungi ora matur nuwun malah sesongaran. Oh, menungso rata tanane. Ndi mau? Sinten? Lho, Wardi iki mah. Kok Wardi ora? Muring ora kira-kira tak karapi Wardi. Sampeyan ku kok ngawur ora? Ayo wis kepiye? Lah gagal ngaten mawon limupu sayembara. Keparingipun kados pundi kula dereke mawon. Ya wis ayo kae ditututi ndak Koko Prabu engko ndak mutung mengko malah awake dhewe sing dosa. Ha monggo. Marare mangus mono ngambrengan
linali saya katriya asmara marang risang kadirate arate aratune wong cakra kembang ya jagat pangestu ora yahu Bathara jagat Newang Susmana mangadi linuwih ana sasmentaning ingsun jagat wasesaning Bathara ora mengko to dhisik sawetara wektu ingsun Prabu Drupada lunggone kedhaton negara ing Pancala teka iki nampa daya tak sawang wong tuwa ngirit anak 5 cacahe sing 3 bagus sing 2 elik ora mengko to dhisik penembahan iki bapa sak anak-anake pendhita kabeh ora mengko to dhisik penembahan sira sing maratoning Marajanegara Pancala Radya kinandhanan karaharjan penembahan lan sapa sing dadi peparapmu saka ngendi pertapanmu penembahan Nyeh Nonamit masang Kalimantabe sinabetahe ngilai-ilal tinebena saking siku dendhaning Ubathara. Edan. Nuwun mangke sinuwun. Paduka Sudi mestani dhateng jasad kula pun begawan dumya. Wondene kula saking pertapan Ngekacakra. Pertapan Ngekacakra inggih begawan dumya ya Resi Dumya inggih wondene leres pangandika paduka mriku sedaya anak kula Pandhita ingkang kejubah ijo Resi Dumya inggih kula gerangane kula ya banjur kuwi sapa kuwi Atmajamu sing kejubahe putih kuwi sapa peparape Nunamit pasang Kalimantabe sinuwun Sudi mestani dhateng jasad kula pun Brahmana Kangka Brahmana Kangka inggih lah sing pasuryane bagus kuwi kowe sapa sing kejubahe werna kuning kula pun Brahmana Suparta sinuwun sing kejubahe ireng sing awake gagah gedhe dhuwur kowe sapa aku Brahmana Balawa dasar Keparayata sing amit paningale kira kuwi sapa kejubahe kok werna-werni kula pun Brahmana Cakrawangsa sing wau nggih dados pitakenan liyane jubah iki ya putih kuning kalih ireng ngaten nek kula mboten kejubah kula pelangi. Jubah kok werna-werna. Brahmana Cakrawangsa. Iye kasinggihan kula manjanipun Rama Penemban Resi Dumya. Lah sing wingking piyambak, kula pun Brahmana Potel Kidi. Apa Kang? Brahmana Potel Kidi. Kaya teko ta. Nggih, Brahmana Potel Kidi. Nggih. Kula Brahmana Potel Kidi. Manjanipun Prabu apa? Sapa reng Resi. Wah jan sira udut kowe engko ngesak lindingan ora? Ora kena. Jan rekoso tenan ndasku. Kula manjanipun Resi Dumya sinuwun. Oh iya. Brahmana Potel Kidi, Brahmana Cakrawangsa.
Brahmana Balawa, Brahmana Suparta, Brahmana Kangka lan Resi Dumya ana wigati apa Mrembah? Nuwun sewu. Kula sowan wonten mriki menika mbeta wujudipun boga menika wonten sekedhik saking parden kula inggih padusunan kula. Kula menika pendhita gunung. Pertapan kula Ngeka Cakra menika pertapan ing gunung mapanipun. Pramila mugi dados ning ngawuningan wondene menapa ingkang dados wigatosipun kula mbeta wujudipun boga menika wonten pala pendhem, pala simparep, pala gumantung lan sedaya kemawon menika wonten Jawi ugi kula betakaken wujudipun ingan-ingan Rajakaya Ite Iwen sedaya kula cawisaken kula pisungssungaken wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Drupada inggih Sinuwun Prabu Sucitra ing Mancala. Wandene menapa sababipun kula ngaturaken sedaya menika awit kula namung badhe ngebun-bun enjang jejawasonten sowan kula badhe ngemis dumateng putra-putri paduka Kanjeng Sinuwun ing Mancala lilanana sak mangke. Awit srana panglamar boga pala kependhem, pala kesimar, pala gumantung lan sak manunggalanipun menika kula cawisaken mugi-mugi saged dados renaning penggalih paduka nulya ngulungaken ingkang putra pun Dewi Wara Drupadi sinuwun. Walah jagat pangestu ora ubun jagat menungso ora tatanan kemlewat ucapmu ndrewili kaya grojokan merweteh kaya bethek semenembu pategalan. Resi Dumya kula wonten dawuh ora sudi aku nampa apa sing dadi peparingmu iki. Apa kowe iki ora mawas, apa kowe iki ora nyawang? Pendhita tuwek mamak mumuk paningalmu parot. Aku iki Nalendra Binathara gedhe wibawaku dhuwur wekasanku. Sak ora-orane sing mengku marang Atmajaku Wara Drupadi kuwi rak paling ora raja nerpati pol-pole elek-eleke satriya. Lah kok ming sak dapurmu kok nglamar Atmajaku Wara Drupadi arep ora beki sapa? Arep ora beki kanggo sapa? Pengangah kula badhe kula lamar lan badhe kadhawuhaken dening anak kula mbarep menika pun Brahmana Kangka menungso ora tatanan. Minggat. Ayo minggat. Kage minggat. Ora pantes Brahmana gunung, pendhita gunung. Kowe ming pendhita kene lah kok dadi kowe arep ngayonaken Majaku minggat. Oh. Ratu kok ora duwe wibawa Prabu Sucrita. Piye? Sapa? Prabu Sucitra nganti kleru jan nek ora udutke ngene iki. Wis kenyeh lambene. Prabu Sucitra, Brahmana Potel Kidya. Kowe ratu mamakmu mok paningalmu. Edan menungsa ora talek Gandamana. Kok wedi lho ora. Oh. Prabu. Lho. Orang kok sik Yayi Gandamana kok tawang-tawang tangis ngrangkul ampun Kakang iki ana apa? Nuwun sewu. Kula menika sampun matahun-tahun nderekaken kelawan paduka.
kula nyekseni kuncaranipun Alendring Pancala pun Prabu Drupada ing sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu. Lah kok nembe sepisan menika kula nyumurupi wonten Alendra teka mboten gadhahi sipat ingkang adil para marta. Kamangka nuwun sewu. Paduka piyambak ingkang boten kendhat tansah paring dawuh, paring wejangan dhateng ingkang raying Mandura Jajah. Bilih kula kedah nindakaken hukum lan rasa pangrasa ingkang adil para marta dhateng sinten kemawon boten kenging banci Raden Koko Prabu. Kula nyadong duka, kula nyadong kalepatan kula sagahpun pidana. Nadyan pidana pati kula boten badhe wel. Nanging kula mriku namung kepengin benjang menapa to. Purunan kula pun Wara Drupadi menika pikantuk jatuh krama priya ingkang utama. Nanging nuwun sewu. Manungsa titah gumlar maring jagat menika giri lusi jalma tan kena kinira. Lah kok paduka banci siladan ing atasipun kuwi kula ingkang ngawontenaken sayembara. Lah kok paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang pilih-pilih. Lah kok paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang banci siladan. Oh alah Koko Prabu menawi ngaten leres. Menawi mekaten leres menapa ingkang dipun aturaken dening Begawan Durna inggih pun Kumbayana nalika sowan badhe nglamar dhateng pun purunan kula pun Wara Drupadi sakmangke bilih panjenengan menika ratu ingkang boten gadhahi wibawa, boten gadhahi pamor, babar pisan boten gadhahi. Aduh Gandamana. Apuranen pun Kakang Yodi. Apuranen pun Kakang. Merga saka nggonku nduweni rasa dadaku kaya dikilani karo pendhita kae mau. Nganti aku mentala nundung marang pendhita saat majane kae mau. Gandamana. Pendhita kae mau tututana. Pendhita kae mau tututana Gandamana. Walah. Dewa kula nyuwun pangapunten, Dewa kula nyuwun pangapura. Destun temen Ratu Pancala. Aku ki ratu kok ora iso adil para marta. Ya wis tak nebus dosaku. Ndara Bratasena pripun, Den? Wah, Semar. Kula. Babar pisan ora kajit. Nggonku munggah ning Kedaton negoring Pancala bareng kelawan bapa Penemban Resi Dumya. Pripun? Wis nganggo kejubah ireng kok ora ditampa penglamare niku pripun? Wah, Ratu Pancala. Drupada bapakku malah ngoman-oman karo Resi Dumya, ngoman-oman karo aku sakadang Pandhawa. Disengguh mung pendhita gunung lah kok dadi arep ngayonake putre Pancala. Waduh anakku nggih Bratasena.
Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang maweh kandrung anakku nggih anakku cah bagus anakku wong gagah Bratasena pun paman sing nyuwunake pangapura merga saka tumindak lan mangandikane sinuwun Prabu ing Pancala. Wah Raden Gandamana ngendika kang kaya mangkono. Lulungku sik. Aku iki bapakmu, aku iki pamanmu. Kuwi ngendika Raden Bratasena kuwi sapa? Lho, kuwi Raden Bratasena to? Pun ngaku mawon wong jan dapukane Bratasena kok. Wah. Gandamana bapakku ngerti karo aku. Wah, edan. Wah. Anakku nggih anakku. Mbok tutup-tutupana kaya ngapa, mbok palang-palangana kaya ngapa. Salina rangkep 1000 nanging pamanmu iki ora bakal sisip saka ing Pandulu. Yen to kowe kuwi atmajaku wong gagah Bratasena. Yo. Sejatine aku wis ngerti yen to sing sowan ning praja negara ing Pancala iki mau para Pandhawa ya mung watak mantune Kanjeng Kaka Prabu ing Pancala Kaka Prabu Drupada lah kok dadi gawe lara atine sakadang Pandhawa. Ora lara, ora gelo atine Bratasena sakadang Pandhawa. Lah iki ngene ya nggih. Tak jarwani. Sejati ananipun maman nganake sayembara ki mung tak nggo pawadan. Sejati pancen sing tak antu-antu rina lan wengi kuwi ming para Pandhawa. Merga tak rasa sing pantes bisa ngayonake lan ngukup mengku garwa minangka jodho dhaup kuwi rak mung anakku Puntadewa. Mula kang saka kuwi ayo. Iki mung nggo pawadan. Ayo gelut karo bapakmu, ayo gelut karo pamanmu ning le gelut etok-etok wae ora usah tenanan. Mung ben disekseni piyai semene mbane wong semene akeh ngerti yen to Gandamana kasoran kridane mungsuh anakku Bratasena ayo le gelut etok-etokan wae Bratasena. Menceli ucapmu wala wali gunemanmu. Wah Gandamana bapakku Bratasena nang marang kowe iki satriya luwih kowe nayakane praja negara Pancala. Kowe nglencati marang apa sing dadi janjimu, kowe banjinde banjilatan, kowe ora duweni watak adil para marta. Kowe dhewe sing gawe sayembara, lah kok kowe dhewe sing nglencati. Wah, nek cara Bratasena ora pantes Gandamana urip ning jagat minangka satriya. Waduh, anakku. Ya wis tak rasa pancen bener. Ngerti ya? Sak pungkurmu merga ditundung karo Kaka Prabu ing Pancala iki mau aku nguman-uman marang Nalendra ing Pancala ya Kaka Prabu Drupada. To uman-uman kepiye? Ning atase ratu kok ora iso adil para marta. Lah kok aku malah ndilat iduku dhewe. Meneng agong ora ganggu wong arep gelut ora. Ya ben. Gandamana kuwi rumangsaku ya rada koclok. Koclok piye? Awang mau ngelek-elek Prabu Drupada to jane? Heeh. Ratu kok ora duwe bawa leksana, ratu kok ora duwe watak adil para marta. Lah saiki dia sendiri melanggar hukum yang dibuatnya. Menengo lho, Gong. Kang kono matek Aji Bandung Bandawasa midak ndasmu iso dadi payek. Ben. Malahane dadi payek mah. Genepa sekreseng ngono tak dual. Ayo. Nek ngono, nek mancing ngono sing mbok karepake. Katokno budimu, ketokno kaprawiranmu, ayo. Maju mungsuh pamanmu. Yen to kowe iso ngasorke kridane pamanmu Gandamana kukupen purunanku Drupadi. Gandul dasmu kowe.
budimu ketokno kaprawiranmu. Wah, Gondomono bapakku. Apa ya tegel aku kula sara karo kowe. Ayo, aja kaya bayi wingi sore. Aja kaya bayi wingi sore. Antemen pamanmu. Wah! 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 Ayo! Ah! Ah! Menungso ora tatangan. Walah. Bratasena. Kowe iki atmajaku, kowe iki tak eman. Ning atase mau aku gelut karo kowe. Lek ku ngantem kowe iki ora tenanan, lah kok dadi kowe babar pisan ora duwe subasita karo wong tuwa. Kowe malah ninggal tata krama karo pundenmu. Nger Bratasena. Apa kira-kira wong tuamu ki urung tau ngajari kowe kepiye carane supaya bisa misungsungake tandha bekti marang wong tuwa? Apa wong tuamu urung tau mulang babagan tata krama? Apa wong tuamu urung tau mulang babagan unggah-ungguh? Bratasena nganti kowe wani ndupak pilingane pamanmu ing Mandura Jajah. Tak gebrak aji Bandung Bandawasa mati dening aku kowe. Oh. Kaya ngene iki oleh-olehane wong ora ngajeni karo wong tuwa. Sambato. Sambato. Wah. Kaya ngene lakone Bratasena. Ora ngira babar pisan. Aku bakal mati saka tangane pamanku dhewe. Pamanku sing tansah tak pundi, pamanku sing tansah tak sembah. Wah, Gondomono bapakku. Sambato Ngarwala. Aja kesuwen. Patenono anakmu. Patenono Bratasena. Ora tak pateni arep nggo apa? Menungso kaya dedapuranmu sing ora iso ngajeni karo wong tuwa nek ora tak sirnake arep tak nggo apa? Sambato. Sambato sing seru. Wah, yo. Aku ikhlas. Aku ikhlas yen to patiku diuntapke dening bapakku Gondomono. Yo mung wekasanku. Wah, Babu Gundi. Babu Gundi aku pamit mati. Babu Gundi.
Bratasena pamit mati. Wiyasa kakekku, aku pamit mati barep Permati kembar, aku pamit mati. Pandu bapakku, betuken aku tak nyusul kowe mati. Pandu bapakku, ndrodhok sanira sang Gandamana. Oh. Midhanget pasambating Sang Bratasena nggih nyebut asmane Kang Wasuwargi nenggih Sang Prabu Pandhu Dewanata Nalendra Ngastina dukunanipun kadya rujit manahi Sang Gandamana enget kalamun Sang Prabu Pandhu kang wis paring kamukten marang Sang Gandamana ugi pinaringan kasekten kang maneka werni peparingan sawargi Prabu Pandhu Dewayana. Pramila ing mangke teka ngantos damel asang sarane Sang Bratasena bebasan kaya den lolosi bayu anggane Sang Gandamana. Wekasan kendho nggene romidak kelawan Sang Bratasena kaya ilang kekuatane Sang Gandabayu Siwi. Ucap Sang Bratasena sigra numplak kekiyatanira kang pungkasan. Astanira kekalih sedhuwa marang dadane Sang Gandamana. Tatan Grahita sedhuwane Sang Bratasena nyarengi kuku Pancanaka madha sekilan dawane. Temah neratas lan temanceping jajane Sang Gandamana mancur ludirane. Bratasena paman semanten ugi kula paman Gandamana nyuwun duka sedaya lepat kang putra pun Permadi paman. Anak-anakku para Pandhawa kabeh wae ngerti yo nggih pun paman nganti nglabuhi kang kaya mangkene iki panggantane pun paman sing tak ajab rina lan wengi
kuwi Drupadi supaya minangka jatuh kramane si Puntadewa kang mangkono sinung tandha bektiku kelawan sinuwun Prabu Pandhudewanata. Mula kang saka iki ya nggih wekas-wekasipun paman ingkang pungkasan. Kula Pandhawa sira tak pasrahi. Iki wujude mustika kalung robyong. Ya mustikane warih, ya mustikaning toya. Iki biyen peparinge Kang Rama sinuwun Prabu Pandhudewanata sawargi. Nyo tak kundurake lumantarat majaku Puntadewa. Mrene nggih. Sak banjure Bratasena wah Gandamana bapakku apa kasektenipun paman Aji Bandung Bandawasa blabak pengantol-antol wungkal aji wungkal bener tak masrahke ngersaning silat majaku Bratasena. Dayane Aji Bandung Bandawasa iki gawe mungsuh giris kena mbok nggo gebrak mungsuh munggil. Yo ngaturake panuwun Permati wonten dawuh Kanjeng Paman. Sira tak pasrahi aji wujuding aji sepi angin. Dayane ya kuwi mlayu banter ngungkuli banter angin. Sarta tak pasrahke aji japa mantra Asmara Ndana Asmara Gatra lan Asmara Tantra. Nanging ya nggih saokae kasektenmu mung gumantung marang saka panguwasaning Gusti sing gawe urip kang wis netepake wancine dewi-dewi. Kaya pun paman iki tuladhane. Senajan to akeh kang ngundhangake yen to Gandamana kuwi sekti keliwat ukur sarta ora ana kang bisa ngasorke kridaning Gandamana. Nanging nyatane apa? Nyatane malah ora pati nduga mana majaku Bratasena ingkang bisa bakal gawe srana nguntapke nyawaku. Sowan ana ngarsaning Gusti kang akarya jagat manjing pancaka suci. Inggih Kanjeng Paman ya. Mula sak ampuh-ampuhe pusaka sak digdaya digdayane menungsa. Yen to Gusti ngeparengake digdaya menungsa kuwi bakal digdaya. Nanging yen to Gusti ora ngeparengake kosok balene menungsa kuwi ora bakal bisa nduweni kasekten apa-apa. Kadigdayane ya mung kandhek ning pangucap nanging ora bakal kababar dadi pakarti. Iya. Gandamana bapakku ya Bratasena. Ana dawuh apa? Marata diagi wengakno lawang batinmu. Wengakno lawang batinmu. Pusaka Iwaji Bandung Bandawasa bakal keduga manjing ning anggamu Bratasena. Wis kapasrahaken daya kekiyatan kekalih kagunganing Sang Raden Gandamana kapasrahaken dhateng kang putra kekalih niki Sang Raden Bratasena Raden Permadi. Nalika semanten para Pandhawa ngenira tintrim nyekseni titi wanci kang pungkasan saking Sang Raden Gandamana kang arsa murad kasedan jati. Nalika semanten saya ical saya lirih napase Sang Gandamana wekasan sukma oncat saking raga kondura risang Gandamana kondura risang Ganda Bayu Siwi den sekseni jagat saisine. Nalika semanten
Genya sami mapan wonten ing alun-alun negaring Pancala. Samya klebus. Pertandhaken bilih. Ngantariksa kaya-kaya netesake punang waspa awit sedaning Sang Gandamana. Nalika semanten saya tebih kondri Sang Gandamana temah manjing wonten ing Pancaka suci.